Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sak ndok kanten. Alus sik, alus sik. Kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Penak. Lah, Nyenggole urung kok penak. Loh, kan ini Wong wis mek kena bayangan simulasi Oh, iya, Mas, iya, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting. Kan? Simulasi. Nah, ganti ke tonggo sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijembeng wis ombo dhewe jembeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, jan Iki tenan. rencanane sok ben sampe tak cor nang sore monumen reok kono sok ben. Nemen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu kayak Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is Eh, beautiful. The big and deledek kuwi kok. Ayo cepet, Apaan? cepet. Pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Bot. Bawah nduk. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawakan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih Alah. ngarep apa mburi ngono Mburi lho. ki ya teng perentol nyatane iki. Yen mamajang ayo Mas among karo janur kuning Apa. Nyapa to? Ora paham. Betah no piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine Lek ngoten iki ngopo? bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? tandane Iki berarti ape nelek iki. ora Samu lho. janur Awas, yo. Yo. Yap. Cas. Tuh, endi sing jos to Mas Duk, bosok. Apa Sing macet? jos lho. Lho, tak turu tak. Iya. Nah. Mas, sing jos bojone wis mapan. Dhuwur. Nah. ya apa lho iso makik iki mekane Mbok kaya aku ne lho, Danu. kaya kuwi lho Iya, jane kaya kuwi pancen yo. Pipit, tranake bojomu ki puter, ora padha karo nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Muni Apa? piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok nekku. Sabar, kowe yo Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Bener, nek iki Kene puter. tahu bulat kok. Kok ora puter barang iki apa tau priksane apa Kowe ora saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dik, sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis, dua. sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek, misal tutorial njegek, kurang dikluk. Nah, njegrek, bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Aku sono. Kesuwen. Wis dadak ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas, prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Saiki bojoku ora tak tutup lho, dirubung laler. Ora aku ya mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setrum kuat. Wis tak jendeng Duk, wis tak tenang. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? ya Sono apa kuwi. lho bojomu ki ning kene Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? nyapa Oh, alah. Kowe ya ampun. Plempoken pentil to. ya Allah ada di Kowe cetak saru. Wis ngomong kowe lho. iki apa lho Dik, aku ning dhuwur ya, Dik. Injih Mas. kembang. Ini ya. Wai. Ya. Pas. Firman. Watu.
iso. Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Tahu lho, tahu bojoku mek haan bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Titik itu Mas. Kowe ki apa to kok rono lho. Kene lho. Celintisan. Gak ndak nek murah padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, Tang anu Dik. Wong itu kenyih lek tapuk iki. Makane bojoku kowe nyih Mas tenan. Ben isuk padu karo tanggane. Gak iki ya. Ngono Piye? ta, Mas. Lah gendung-gendung ngene ya. Ya. Apa kenek kuwi Piye, kok? piye? Piye? Pak Tak tang. Lah gendung-gendung. Eh. Wong anekne sia-sia. Kayak gabrus kebo. Macet. Kok anak macet nang tengah Ngene dalan. Mas. Tata sia-sia. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok gedak ngono cret. Sumbere piye? Mas Lurung, Ngono aku lho. kangen kuwi iki lho. Ndah-ndak. Piye? Ndah-ndak. Kale. Ya. Ayune ra. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Tiwas dirubung laler. Iki besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Salah bos. Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung lho. Gebres sama tua ya Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebres metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho Mas. Mambengi aku kok ora karo awakmu di mambengi aku. Lah karena siapa? Karo tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani Mati sik ora. kuwi kok iso. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ka lho Mas. Ora iso puter. Dik. Angel saiki tambane angel. Polahmu ndek iki apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah kok iso. Wah, anu nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik nduk. Ben lincip nyatis. Nyantis ya Mas. Irungmu ben buangir iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku Cangkemmu disuntik. suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa Lis? Panas udan Piye Mas? Janjine kepiye? Ya, dan tak. Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi digo kalau itu. Bangsane iki lho. Panas udan panas. Bojoku hebat. Aling-aling. Nyapa Mas? Lek bojomu ra kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat home industry. Kok Lah sakit? kok Lho, nggo cican boto bro saya mulai. iki ngono puna. Ngawur. Iso Bojomu citaan boto. gocakno lho, Jon. Napa? Gocakno. Kuwi kok enek pring ning kono mesti merembet rono malah. Iki apa dikira ndruwo no piye aku ki. Iso mrembet nang pring. Wah, rumah saku. Ya bener. Caping
Oye, oye. Iyo, iyo. Ayo. Tes. Tes. Ngono ki nganu. Po. Dangdu. Siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Ya. Padane bahasa. Ya, jajah ya. Wek. Langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek piye gundulmu? Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki lek wek wis wek. Ngono. Gundul wis kewer. Ayo. Akhirnya mulai puter. Lah yo balik puter nek kuwi mau basa. Bangsane. Panas udan. Sampun. Wis. Jan. Nadyan. Wadon sareta lanang Turi kelana wana ditresnani ra umangsa. Langsung hot Pak ya.